Lijeng siang katur sagung para tamdangan ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumput andharaken bahagian wonten kadhengan siang punika wonten ing aso panjenenganipun warga ageng saking Pinangaten kekalih saking panjenenganipun Mbak Naning Sri Rahayu dalam Mas Aang Jayanto sakmenika kajaripun temanten kekalih. Nggih. Tumput andharaken dedonga samangke wonten ing Balwisma mugi tansah pinanggih rahayu dados keluarga ageng ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah. Mas Gareng ugi mboten kata lumpen. Sing nang mburi ya didongakno kabeh sing sek joko-joko ya. Senajan ra entuk perawan rondo-rondo lah. Kah aku ndongakno sing nang mburi wegah. Nggih. Lah ora bayar kok. Oh ngono. Ndongakno ya nganteni to sing bayar. Juga satu kebahagiaan di kesempatan di siang hari ini hadir bareng bersama Morena Budoyo. Tumput andharaken pamundutanipun saking Pinangaten kekalih mugi tansah pinanggih rahayu kunjuk dumateng saking para tamdangan wonten ing Waladan Dukuh Gelam Desa Kedung Wungu Kecamatan Tondanan Kabupaten Blora. Lumantar sewanipun New Morena Budoyo. Pangarsanipun kula piyambak dan Sony MC saking Kedung Wungu. Pripun? Kaget. Piye? Ana desa Gelam. Lah piye? Tak kira ki desa Tenggelam ku nang jero Kedung ngono. Ngono to. Lho jebule ya ana desane apik gedene sakmene kok. Ngaturaken semoga pun katur suwanipun saking New Morena Budoyo, katur jumeneng saking Seniwati, lumantar Diah Production, kalian Kardi Sanggarias, katuran kalian prokonco New Morena Budoyo, monggo. Ya, semoga. Sing siji anu bane kebanan kok jare kok, gembes. Oke monggo. Lah yo pancen isu kaya aku lah nek dadak nggawa gareng sing ko Solo apa Semarang dek tekan kene kok. Nggih monggo. Ya semoga arti saking Morena. Iki mau yo mir tak tekoni yo sik ado kok yo alhamdulillah wis tekan kene. Aturaken salam artis saking Provinsi Morena Budoyo nyampur sari. Sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu ranti lingsih senging ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi Morena Budoyo. Aku yo lagi iki dijak Morena, sajek jumblek lho ora tau. Ngoten to, Mas. Heeh. Kowe kok iso dhuwur ngono sapa? Lah ya sandale iki lho sing Oh, dhuwur. sandale 15 cm layak dhuwur. Janjane kowe adalah akadmu sajak hatiku
kadung dandan tibake ora teko. Lah iya. Cidro ing janji. Tak yo mangkal ta, Mas Mas. saiki rata-rata ngono kuwi. Mas Gareng, Halo. ketoke iki sing siji kadung dandan ning kok teko tekane mbok kapan? Heeh. Malah Ketoke tekane mau wis ono bali, pemberitahuan percuma bane ngobos kok ya. Ayo, Mas. Nggih monggo. Aku sing ngangkat. Nggih, monggo. Aku ya suarane wis karek sithik. Gareng Podo. ketoke yo klino ngangkat Suaraku tok. ya bindeng, Mas. Ajan-jane kowe agalakku sajak nyukriyane atiku sujono kowe kencan karo lanang liya. Lagi ngaturaken matur sembahipun pun tampi sembahipun panjenengan sami, katur sembahipun saking prakanca nyumurena budaya ingkang kepareng andharaken libur miyak semening swasana. Ngaturaken sugeng rahipun saking Mbah Bayan, sugeng rahipun sugeng enjang. Ngabot disangga. Lah nak muter, Mas. Nah, tegese muter ki tugase nganten wedok. Kok iso? Nganten wedok kuwi pinangka daringan kudu iso ngubengno kayane wong lanang. Oh. Pinter ya Gareng ya. Oh iya. Umpamane Iku lek kaya ngapalno 100. sewengi kok. 100 Nah, sing 50 ditabung, sing 50 dienggo kebutuhan. blonjo dapur. Sing ditabung kanggo keperluan masa depan Masa depan keluarga. keluarga. Ngono. Sampean ya wis jalani papat kuwi mau, Mas? Sampean wis jalani papat kuwi mau? Aku Nggih. blas. Lah aku ki ora ndek bojo are. Oh, dia duda ya. Sebabnya ini gak iso sing nomor 1 mau. Ora iso ya. Iya, nomor 1 mau apa Mbak Ana? Inceng, Mas, Ora inceng. melu-melu. Aku ora melu-melu. Mas Gareng. Dalem niki dipun tepaken kang rumiyin garing saking Pati niki. Saking Pati. Nah, sing saking Semarang ngasta Dinas Pariwisata, kula nggih ngasta dinas. Dinas apa? Kula ngasta dinas teng perkaretan. Teng perkaretan. Nggih. Alias bakul plendungan. Mpremo ngono ki ya, Mas? Iya. Masamu kula ya dinas tunggale. Iya padha wae. Mas Gareng. Dalem, Monggo jenengan bawa. Karena suara saya biasa laris Mas yo, nggak iya. tahu leren. Kersane jupuk kali kanan Mbak Ana nggih. Oh iya, ini yang Ini- belakang kemarin habis suntik putih ya? Oh gitu. Biar glowing ya Mas ya. Suntik putih. Lah iya bateku, wongnya gak iso Oh iya. mangkat. Lah piye kok toh? videonya kok lagi diinpus. Oh suntik putih. Oh suntik putih. Ben glowing. Panjul, panjul Gitu. kancen ngono kuwi. Sing marahin dekne kulino nyuntik dadi disuntik. Disuntik ya kuwi Mang Ngono kuwi. Mas. Jak enak dekne nyuntike kadang kala ya ora disuntik. Kaya aku ngene iki bareng ora tau nyuntik ya ora disuntik. Suntik ya. Makanya Iya. yang ngene iki remukan kayak ngene iki ya Mas. Mas Gareng. Dalem Kersane jumbo kali kanan. Nggih. Niki saking Mas Aang Mas Jayanto Aang. dalam Mbak Naneng Sri Rahayu. Nembe Ridho Tresno. Sebabnya ngono kan lagi cinta-cintaan. Ah, iki tak ibaratno Mas Gareng karo Mbak Ana. Iki bejo kanggo awakmu lho ya, Mbak Ana. Dalam Iki Kang bejo Mas. karo Mas Gareng lho. Dekne rela dipacaki kono malah luwih bagus nek pacakan ngono ya. kowe lho untuk bojo aku anugerah. Anugerah. Ning aku untuk bojo kowe iku musibah. Lho kok iso Gak Mas? kuali kok ya. Hah? Kuali. Ora iso. Kowe untuk bojo kowe aku anugerah Anugerah? mergo multi talenta. Oh iya. Gareng ya iso. Gareng iso, bakul Macul balon ya iso. Oh ya. Bakul Patuhe pelanggan. kabeh iso. Ning aku percaya, Nah. genano tanggane. Kok guna? Kowe tanggapan bojomu ilang lho, diculik tanggamu. Oke, monggo. Diaturin apa? Aturi. Idam Sari. Idam Sari di bawah. Kersane Mas Gareng Oke, Mas bawa. Gareng. Gareng ado-ado kok Pati ya, Oh Mas. iya. Lah kok Apa ora Mek? pati omahmu? Gareng Semarang Ora, ya Mas. kaduan kok ya. Monggo. Mas. Jul. Heh. Hati-hati Oh tangannya iya. cek loro, Mas. Pak Jul gak demi mari kok ya. Ngeplake alon-alon. Mas. Wong ayu. Pepujaning hati. Dek penak men dek kere. Lah iya, Mas. Heeh. Wong atuk dibayar. Kok kon mulai Ngecek suara ki lho, Mas. Ijek apa ora ndek bagi kan
Suarane ke garik sithik kono Mas, kemang tak ces esuk. Ngono. Nggih. Kaya ngene wong kang nandang asmara wong iki ndi to raine to? Iki lho Mas, sampean kok mengisor ae iki Dan. Rumah saku kono raine kok. Iki wetang. Oh, weteng to. Kok kaya rai. Sange gedene Mas. Apa to Colno. Colno, Mas. Dewe. Colno. Mas Gareng. Colno. Lah wong sing nyekeli kowe kok. Aku. Ya sorry Oh, Mas. penyanyi bento iki. Bento kan yo penting bayaran to. Nek nang omah yo kalem to Nek Mas. berarti bose Morena ya bento. Iya. Lu ngerti wong bento kok digawa? Berarti lah sing di omah yo baik hati berarti. Oh iya. Iya. Wong Kita bento wong kok bento kok dibayar. Aduh dewa Jawa Toko welas ana mbreng wa mami. Awas Ren. Rene wong Bakone ayu. keclungup. Rene wong ayu. Kuat ora kowe Mas? Mas. Apa Kuat Dek? ora? Kuat. Tenang. Tenan. Tenang. Tenan. Tenang. Ojo Mas lah. Sampeyan iki balungane cilik. Gendong aku sing semene gedene. Cilik apane? Anake lanang sing muntah. Sing endi anak lanang sing endi? Mak Soleh. Oh, Mak Iso. Alah, ya Besok kapan kadekan jejer lan wong ayu umpama nirana kodhok tanpa prau sasat Solo den putri nyidam sarias moro. Monggo sesarengan Suarane Morena sekarang sidik-sidik ya. Nyamber Dirit. Sari. Hah? Morena Mas. Ada tamu dan Minang karo ngelo Mas
ya. Mas, Kowe telat tak potong bayaranmu. kok su to? Lah sone telat e. Bature wis tekan bloro iki ning todanan. Telat potong 5.000. Sing tukang kendang kae malah ora senggak blas. Potong 10.000. Lah kok nak yo bayarane entek Mas. Tukang gak melu senggak. Potong 20.000. Aja 50.000 Mas. Mesakno entek kok bayarane. Bayarannya piro? 75. Hah? Masa bayaran 75? Iya. Lah nek tak cek 50 entek. Entek gak 20.000 Mas. Sakno. Ayo dilebokno. Piye dilebokno? Dilebokno. Nalikane doso kono mie. Heeh. Masane ditariman bakso apa piye to? Iki selesai tak kempesi engko. Lah iya, liyane do nganggo kathok dawa dhewe. Iki kok cekakan dhewe iki piye karepe, Mas? Pancen bocah mbok kapake maneh. Jebule anu, apa, Mas? Cak SD. Oh iya, sepatune ya, Mas. Kayak cilik aku to, Mas. Cekak. Persis anakku. Neng anakku cilik iki arep tak kempesi. Piye nek kempesi, Mas? Tak luru pendile. Tak untir trik. Hah? Oh iya mah aku seneng oh berarti senenge lanang ya, Mas. Bahaya iki wong iki. Aku ki nambah lanang seneng.
Mas Gareng. Kok sik urung wis. Urung ya wis. Aku gak melu-melu to. Mbut gawe iki nak karek sithik dindakno. Mas. Aja niso, nak niso ki mubazir. Mubazir itu kawannya syaiton. Iya, kaya iki syaiton. Mate iki lho aku dhewe kene lho Mas. Lah asline mau ngene kok terus balik ngene to. Ayo dilebokno. Lho sampean to Mas sing kulino klebone? Hah? Sampean. Aku nang lebokno kan ora kuwi. Lah apa? Iki. Nalikane ron ing dalu adikku lan lamun Sirawa kagung. kepleset sithik. Ora udan kok ya kepleset. Ngene lho Mas, sampean ki mbok yo nek arep lebokno ki mbok yo aba-abane sing mburi diabani. Biasane ya nang lebokno war bles ngono. Lah yo sing tukang orjut iki lho Mas, lagi ape mimik kok sampean wis nglebokno. Pelanggaran lho. Gedandapan ta ya. Tapi enggak apa-apa, melatih pelajaran. Mas yo. Heeh. Ben tingakno. Nggih, idam sari sampun. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun Mas Gareng. Aja. Aja to. Apa cek iso ngalor to? Rumangsamu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bangun sanget. Tuwek-tuwek ra apa ya Mas ya? Sik apa? Ana wong tuwa salam. Nggih. Kok ora dijawab. Nggih. Didongakno bareng-bareng. Dongakne niku. Sing jawab salam tak dongakno sok mpenek mati mlebu swarga. Nggih. Rezekine ben akeh nek isih ning donya. Amin. Sing ora jawab salam tak dongakno ndang iso nyarutang. Amin. Wis padha wae to. Heeh. Lho iku mergo ora jawab ki mikir sesuk ki Bang Titil mara apa ora yo. Oh, ngono to. Heeh. Ayo paring lelipur karo warga nggelam mriki. Katuran napa Mbak Yuyun? Napa nggih? Kantun jenengan sak metune. Kagem temanten kekalih. Heeh. Nggih. Napa? Napa Mas? Manut. Jare kutut manggung mau. Wonten panyuwunan kutut manggung. Nggih. Oh nggih. Nggih, niki sunan saking Pak Sulase. Pak Sulase kutut manggung. Nggih, meng niku kutut manggung niku mawon mengke. Hah? Lah kok minun-tilun to Mbak kowe? Sak lagu bayaran nih. Lah aku wis kon mangkat subuh kok ngomah tekan kene je kon ngorek-orek rai. Nggih, wong aku rung apa-apa wis dibayar mau. Alah yo ya lah kok menak men. Tak bawanane mboten napa-napa nggih, konjuk tamu Bapak Ibu. Nggih. Sugeng pinarak, sugeng rabi dedaran napa ingkang dipun aturaken dening Pramuladi. Niki gandeng ngangge orjen nggih pelok barang, mengke nek keblekuk-blekuk nggih duka mengke. Engko nak orjene keblek kok rambutnya petok. Jel. Ampun nah, malah ketemu anak lanang. Lah kowe ora melu nak manggung kan kowe gak melu ngerti ora ceritane niki? Lah kok iso? Mas Din niki putrane Mbak Narti Suwargi. Mbak Narti niku gurune kula. Ah, niku tenane. Saestu. Mbak Narti gurumu. Tanglet mawon. Bu Narti buke Mas Din niki. Bu Narti iki bojoku lho. Hah? Bojoku e. Bojomu apa wis mati? Hah wis. Hah? Wis. Iya ta, Mas? Gareng kurang ajar. Pun sakniki. Iya, semoga.
Wah, cilaka, Mbak. Cilaka napa? Bareng kowe gendeng kutut manggung lho iki kok liyer-liyer semende. Ah, pedhot tak lagek kowe ae. Kowe iso diangdut lah ra iso kutut manggung. Alah, ya. Aku ya melu kudu turu nak ngene ya. Turu wae. Hah? Turu wae. Lah aku turu sing bayar sapa? Nggih, nggih. Ning Nuwun sewu Bu Yuyun. nggih. Jenengan nak kulaan swara teng pundi? Mboten sah kulaan Mas, pun dugi kiambak. Lah kula niki suarane kok entekan terus. Angger telung bengi tak nggo main kok isuke entek. Lah saking larise Ah. jenengan. Laris apane wong main telung bengi engko sesasi leren. Anggung nyamanas. Aku angger ana ngono kuwi ta. Durak kuat. Kung Rita, iki mau sing ngebas ngomong. Kowe angger Rita iso nyanyi kaya Mbak Yuyun, bayarane kon ngepek omonge. Oh, alah. Piye to kowe iki? Oh, bocah. Bayaran kok dipek sik. Ora ngerti dhuwit sakeh omah kok ya. Bakul motor rumangsamu kok. Motor apa lah aku lah padha bakul truk. Tak cendelo nang pasar nuwi. Ning ya kowe ra demir kaya. Mas Gareng, sampean dugi pundi? Ijek nang CI lho, lunga bocah iki tibake ngontrake teng mriku kok Bu Yuyun. Oh nggih to. Nggih. Kadang kala diopeni Gareng niki Bu nggih. Teng pundi ngontrake? CI. CI. Nggih. Mengke nak mriko jenengan laporan kali kula. Oh iya, isih kurang to. Lho kula niki lurahe mriko. Oh, ngoten. Oh iki ya bocahmu kabeh, loro ki alumni kono kaya. Iki bocahku kabeh. Ya monggo.
Sugeng rawuhipun para tamu Sing niki? Nggih Karangjong. Lho niki ponakane jenengan santen? Nggih. Ponakan termasuk bude napa bulik? Ya bude. Mbak, gak bude ya bulik. napa budene mboten disawer? Ora usah. Hah? Ora usah. Gak usah. Gak. Engko timbange kowe rawani ngomong kok tak omongno ngono lho. Bu Yuyun kalian Mas Gareng. Mungkin sak badonipun niki wonten adicara jagoan ugi luaran. Kadose saking ingkang Kampung Gati wonten ingkang ujar nggih. Monggo pun lajeng rumiyin. Ketone tak dungono suarane karo ngono aku yo ngantuk liyer-liyer. Ayem tenan, lali utang kok yo. Sindene Pak mantep re. Ngono to? Heeh. Wonge yo mantep ketoke kok yo.
Matur suwun Mbak Yuyu. Sami-sami. Ini kok ya 2.500 tekan tangan. Sak lagu lho rumangsamu. Piro? Regane larang iki. Ah, nak melu aku gratis. Oh, ndak ngono. Ora bayar nak melu aku. Oke, ngaturaken matur sembah nuwun. Pun tapi sepanjang saking pun Ibu Yuyun kepareng Andrea Kesugan terbayan wonten Kutut manggung Mas Gareng nggih. Kutut manggung. Jumbo kali kanan, mbok menawi wonten pamundutan. Betul ya. Semoga jadi keluarga sakinah. Mungkin dari Masnya mau nyanyi vokal cowoknya? Enggak? Oh ya, biar single aja ya. Aku wani wis kulino dhewe. Iso tenan gitu. Oh iso aman. Oke, ini spesial satu permintaan. Mudah-mudahan dalam satu apa ungkap unek-unek atau ujar dari beli sebelaja sudah terijabah sayang ya. Berkah untuk kita semua dan mudah-mudahan diberikan satu anugerah oleh Allah, dimudahkan rezeki dan diberikan satu anugerah yang terbaik. Monggo satu persembahan bareng Dek Midi ya. Oh jagone gak digendong Dek Midi. Spesial lagunya ada yang punya tepuk kaji monggo. Aku pengen cerita
matur suwun nggih. Oh ya, enggak tambah lagi untuk adiknya? Enggak apa-apa loh ya? Sambut. Oh ya, terima kasih ya. Ini satu kebersamaan, ini sebagai satu ungkapan rasa syukur unek-unek dari beliau. Oke, terima kasih dari Dira Andrea dan kesobraba yang terbaik kesempatan pada siang hari ini. Kembali satu kebersamaan barengan bersama Morena di satu kebahagiaan untuk panjenengan. Ora lingga tak dijejeki raimu. Ojo iki bose kok pe dijejeki to ya. Ah bose kae manut karo aku iki. Enek bos rek manut anak buah. Kandhane anak buah berbakat dan berwibawa ki aku. Kok iso-iso wis tekan kene mau ra apa-apa ora Mas. Ah, pengen ra? Coba dicium. Mas, elekmu mambu bacin no. Ah enak. Kecut are, engko nek ana sing pengen sayur asem ora satu ku asem. Lah, Jabut sithik cemplungno blung wis pecut dhewe. Lah mampus malah sing mangan. Barita, Nggih. kowe nak kira-kira takon kaya Mbak Yuyun sapa gak? Iya gak iso to. Wis tanggo nak kowe iso bayarane soni pek. Wong wis gak bayaran. Hah? Bayarane wis dijaluk dhisik kok Mas. Bayarane soni are. Lah iya wis entek bayarane. Entek. Oh, bos koclok iki. Bayaran dintekno sik panjere. Elu ngiting asmara. Heeh. Ngono. Jalukane sing gitar iki kudune kaya Mbak Yuyun suarane sekelase tutut mangkuk. Tukang base ben kanggo penaken. Berarti anu jalukane jineman mesti uler kambang iki. Lah ya penakan tukang base no nek ngono kuwi terus. Makan gaji buta. Lah iya. Sing penting linggih bayarane. Iya. Oh enak layak awake lemu. Ngene, iki mau tak kon nutupi Mas. Heeh. Katoke tak kon nutupi. Lah kok iso? Hah? Lu wong sikile muluse ngene go iki. Iya kowe. Kena sithik. Iya. Sedih
Rita JK. Oke. Spesial kehadiran. Oke. Jenengmu mau sapa? Rita JK. Kaji lho rumang samu. Kaji apane? Kaji mendeman nek. Kaji. Kae kaji ning kaji mendeman. Kae wis kaji tenan. Padha wae aku ya kaji. Kaji apa? Kaji mpret. Niki pamundutan bojo loro ya, Mas. Bojo loro. Samangke Mbak Ana mbok menawi saking Mas Henu utawi Mas Polo kepareng dherek Kedana Sumanten. Kalau semanggaken minggah wonten ing swasana panggung baregan. Kae kancaku Polo kae ya musisi. Oh, ngoten. Ya musisi ya pemain padha wae, pemain barongan. Mong siji nek awakmu gak musisi musibah tok kaya. Asem iki. Bareng tekan kene kesurupan kaya njaluk duit tok. Lah sing penting aku ngemis yo kanggo kowe arek. Ngono to. Walah. Bocah edan. Bojo loro. Bojo loro. Sampun minangkani pamburutan saking bapake wonten bojo loro.
Nggih. Salajengipun kalian ingkang Klambi Abang. Rene tukang bas wis. Burung nganti
matur sembah nuwun Rita Jika. Nggih, kalau ngaturaken matur sembah nuwun saking para tamu dengen kang tasah pinanggi suwun kala sakanca, pun tumut kali kahanan nadyaken dedonga kunjuk patang pinangaten kekalih. Bawa no. Lho setia tuhu dibawani napa mboten kula manut to. Dibawani mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Iya ah. Hah? Ayo. Aku sing bawa. Iya le. Lu tak kira sampean. Oh aku. Oke, Cidik Dang. Jenengan sing ngarep, aku sing mburi. Aku seneng aku mburi ya. Ya sak karepmu lah. Oh mburi penak pokoknya. Nah sak karepmu. Wis nyerahi. Pamintaku Enak tenan pokoknya. Ing sarina sawo ngene Enak. Neng rodok mbleset sithik. Ra apa-apa. hadatan kinggang saramput lamun adawa caketing hati yen cedak tansah mulat sida asih Sing penak teko iki, Bu. Sing ndi? Heeh. Pindho mimi lan mimi o lho. Mintuno. Hah? Mintuno. Oh gak mimi o. Salah tulisane kuwi. aku seneng kuwi jane tekan kuwi Pindho mimi lan mimi o. langsung tak sasar ngono nae kuwi aja kaya panjul panjul ya nyosoran dek niki urung nganti tekan mimi wis nyosor sik nyeben sing mbok sosor nang omah iki jol-jol Pindho mimi lan mintuno. Penak ta. ayo nimas bareng hanetepi wajib Sida aseba
Ono kompak bareng awas sampe bari kompake pol. Karena rong lagu kok ya kompake nemeni ya. Di mau rasa-rasa bengok. Heeh, bareng wis sampe entek jame ya kompak tenan. Nggih. Senggak sik to bubu. Mbak Yuyun. Lah aku kesusu ndang wis kok. Heeh, lah ngono ya dilongkas wis rampung kok ya. Sak menika samangke diaturi kalih tembang malih mboten napa-napa katur saking Seniwati ingkang tasih nem-nem nggih. Sebabe apa dilongkas wis wayah luhur ya. Lah ngono gak penak to. Mugianto berkahe bar diarai kompak kok iso mlembek neh lho. Malah telat. Ayo Bu.
Oke, matur sembah nuwun Mas Gareng dalah Mbak ngambara ing awang angelangut bebasatan pun katur piyambakan apa pun jumeneng saking Siniwati nggih. Sekalian saking Siniwati datang ke sana jumeneng saking Mbak Ana Dara Mutia, Mbak Rita Jega, Diri Andrea. Di suatu kebahagiaan spesial ngaturaken kantor saking Kota Mendangan. Monggo. Putuput Andrea ke saking Popon ingkang seperti nek semanten-manten sembah nuwun. Nggih. Sripat sripit lambeane mrake simpir gandes luwes wiragane alam lami monggo datang ketik aduh mesem sebut madu nora nyono gandeng mah lagu niki Bapak Mantri nggih? Nggih, Pak Mantri. Mbah Mantri. Isih enom ketone ora pantes. Jejer karo Mbak Ana ya wah. Ketok pantes kok. Pantes disawangi saka kono. Lah ngono, Pak nggih. Anange ngaman lho, senajan bondek dhuwur iki mesti pas kok ya. Pas, Mas. Iya. Pas. Sebabnya panggonane sedukur sama rata-rata. Wah ya, ketine kono. Saya kalah dhuwur aku. Ngono lho. Tapi kono nek kadung niki pas kok ya.
pas-pase ngepas. Nggih, monggo. Monggo, Mbak Mantri. Terus piye ki mau? Pak Mantri, mbok bilih sak mangke durasi ingkang salajengipun nderekaken nggih. Untuk versi dangdutnya di segmen yang kedua. Ini nanti cukup sekian dulu karena memasuki sholat luhur, tetap kita jalani kewajiban untuk umat muslim ya. Monggo. Katuraken saking Bapak Mantri. Gak wani. Enten satpame nggih Pak nggih. Katon bunga kenyokang di dohap sari Puji male kabeh mau ampun mimpi. Pak Mantri, Mbok Bilih samangke badhe diriaken tembang dangdut ya. Segmen yang kedua nanti. Di full dangdut nanti ya. Matur sembah nuwun saking Bapak Mantri ingkang sampun ajeng kedados wonten mugi tansah pinangku berkah. Ucapan terima kasih cukup sekian satu perjumpaan kita di kesempatan siang hari ini dan dirangkai lagi segmen durasi yang kedua untuk panjenengan semuanya. Dan matur sembah nuwun untuk Anda di satu persembahan versi campur sari cukup sekian. Nanti di segmen durasi yang kedua kita kasihkan di versi dangdut. Terima kasih dan matur sembah nuwun.